Alon-alon nae. Waduh, sing delok tanggoku dhewe iki. Ya ora apa-apa, kudune sampean niki bahagia. Ngene iki silaturahmi karo tanggomu dhewe jarang to ning omah? Jarang. Lah iya mumpung iki ning omah. Apa meneh iki ning wilayah Karangsari? Aku ning kene iki wis arek bola-bali ning kene iki wis. Awakmu ning kene iki. Ya tanggapan ngene iki. Ya ditanggap yo. Gone yo ning kene iki. Panggonane ning kene iki. Ning kono kuwi manganku yo ning kono kuwi. Panganane yo lele kedek kenane. Tapi yo ora apa-apa. Kok ora isin didelok tangga-tanggamu? Ora, isin ora oleh dhuwit goblokmu. Iki hajate kan bersih desa. Bersih desa. Iki hajate lurah, ya? Bersih desa, ngenjenengne masyarakat. Nah awake dhewe yo ora iso nyenengne berarti awake dhewe ora iso manfaat. Oke. Lah khususe pecel 1000 ya gak salah festival 1000 pecel. 1000 pecel. 1000 pecel. Awake dhewe cukup jajal 10 anak wis. Munggah panggung sapa sing wani 10 anak naik panggung hadiah langsung teko percil. Ayo bocah 10 sing wani munggah panggung. Wis coba bareng karo ngene. Sapa sing wilayah sini sini munggah siji, loro. Sik. Lah, ya yo kene sik. Ah ya kene. Oke. Iki jenenge anak cilik yo ngene iki. Siji, loro, telu, papat. Iki ana sapa melok cuwil iki? Kuwi ya bocah. Wis 10. Hei, 10. Hei, bapakmu teko rengku. 1 2 3 4 5 6 7. 8. 8. Ran. Lho, kae sapa tukul sitone kae? Wis, hop. 1 2 3 4 5 6 7 8. Ya 8 ya. Sama. Sopo iki? Iki sopo? Hei, wis 10. Sini, ayo sini. Ayo sama Om. Wedi lho, Pak. Sama Om sini. Sini sama Om. Wis 10. 10 wis. Lah iya nek sopo nek? 0 4 mo 6 7 8 9 10. Oke. Agak sana, agak ke sana. Agak sini, agak sini. Nah. Oke. Wewe lah. Ora gelem mawur kancane. Hop. Mas Urene, seriane mundur, yane mundur. Iki lho anae sapa iki lho. Hop hop hop, kowe ora sik, ora sik. Hadap sana, hadap sana. Oke. Pilihannya 3. Nyanyi, joget, puisi. Kamu pilih yang mana? Nyanyi. Nyanyi. Oke, agak pasti. Nyanyi. Lagunya apa? Madep mana? Ayo, nyanyi apa? Apa? Lamunan. Oke. Lamunan. Lamunan dari F, F. Ayo coba. Oke. Coba kita iki lho macane sapa iki lho. Wes sembarang manut repetok gak apa-apa. Ayo. F coba F ya. Ayo. Lho urung ditabuhi iso ngene. Bocah iki. Ayo. Ayo lamaran. Ayo anak buahmu lho iki. Yo, ayo. Pindo samudra pasang kang kan kawangenan. Tresnaku mring sliramu. Sayang. Hop, lenek kendang joget ya, Le. Urung sik, urung. Jangkrik kan bisa. Nek enek kendang joget, nyapa urung dikendangi kok wis ngene sik. Ayo, ha, oke, ayo. Lenek joget ayo. Ayo. Pindus. Pindus samudra pasang. Tok, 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 asik. Tresnoku mrings liramu sayang. Cahyane kulan kang suwi. Alah wis mbos pas ora karepmu. Kita iku lene roh wong karoke karo mendem iki, Pak. Tok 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 dah dah dah. Terima kasih gitu. Terima kasih semuanya. Oke. Rene. Wah, kowe kendel tenan kowe. Sosok sapa ngerti kowe dadi dagelan ya, Le. Oh ya, lek wis dikai matur piye ngomongnya? Matur nuwun Kang Percil. Iya. Wis mudun ora mudun. Ngono kuwi tampa dadi atimu Kang Percil. Iya. Iya, ya, sekarang. Yang iki. Jok. Nganake sapa? Ya tapi jenenge nyenengne wong akeh iki ya ngene iki nyenengne cah cilik sik akeh kok hibur. Nyanyi, joget, puisi. Cekel sik, Mike. Cekel.
Ketoke nuwatang lho Pak iki. Iki kudu omongan karo sapa ya bocah iki kok angel menca omongan ora nyaut belas. Nyanyi, joget, puisi. Milih. Milih yo. Joget. Oke. Okay. Joget, oke. Okay. F F F F. Kok kukur-kukur ae to cah iki? Lho iki lanake sapa? Druntal, drundul koyo iki somben mesti tuwe dadi preman bocah iki toe. Makune. Hormasan. Joget ya. Ya oke. Okay. Lagune Bindo Samudra Pasang kan tanpa wangenan tresnaku mring slira. Le. Eh bob. Kowe joget apa kiting tanganmu iso ngene. Tuh, angel mencacah diomongi. Delone lah joget kaya om. Nadane FF. FF. F Kak. Delone ya, jogete ngene. Ya. Yeah. Bindo Samudra Pasang atan wangenan atresnaku mring sliramu asaya tak detak detak tublek ngono lho ukur ukur meneh ya bener ayo aku mari ngene ngibur kowe iki khusus awakmu tok ayo nirake pas sana ada sana ayo Bindo Samudra Pasang kang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu tangane dhuwur sayang angta dulan kang sumunar tangane dhuwur ngetawang yekti sliramu kang dadi lamunan. Sik guri api Pak tok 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 gluk. Ya, wis. Oke, geser aku sok ya. Piye lak dia piye muni nek. Iya ya, padha-padha. Eh, ayo sing iki. Ha. Nyanyi, joget, puisi. Oh iya preman tenan to iki. Ngewes kok. Iki preman iki. Eh Pak iki sak meter punjul lho Pak. Nyanyi, joget, walah geblak. Nyanyi. Joget, puisi, apa? Puisi. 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 Oke. Okay. Kamu mau puisi apa, Dek? Anak Indonesia. Anak Indonesia, siap. Ayo, silakan. Anak Indonesia oleh Adik siapa tadi? Celia. Persilakan. Loh, iki anake sapa neh munggah iki? Wah, wis tuwa iki bapake aku. Oh, bapake to. Anak Indonesia. Anak Indonesia. Puisi ini biye. Kami put. Ayo santai ini tolong dinondok nih kene. Yo, yo ngono to Pak, Pak. Iki anak kecil mau berkreasi. Yo, yo. Anak Indonesia. Anak Indonesia. Terus. Menyanyi. Menyanyi. Nyanyi. Ya, oh nyanyi. Nyanyi. Nyanyi anak Indonesia nyanyi jebule. Aduh, stres aku ngrasakne cah kene iki. Aduh, ning Karangsari pinduhe stres ndasku. Nyanyi. Bintang, bintang kecil ya. Sabar, Pak. Apa nyanyi apa? Nyanyi apa sampean? Nyanyi mikir, tak anteni 3 wulan gelem kowe mikir. Iki kok suwi menoh kancane kasihlah kesempatan untuk dia. Lali janjine. Wah, istimewa. Lali janjine. Nadane delok. Ayo coba. Ketoke cilik tapi dino minggu sing tak tunggu asik kowe ngajar ning pawon mangu owe owe ala owe owe au katiling se sujana rusak lagune rusak musuh Karangsari rusak nganti link share apa ta kowe mau sik ayo dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning pawon mangu ya bener lah iki pawon mangu gak apa-apa gak apa-apa ati link se sujana terus ngajak karo wanita liya
bapak nih alesane tuku cilok. Mbok pamirke. Ya Allah wes so, dipamit nih sopo sembarang manut aku. Katiling se cujana. Cukup balik rono nih yuk. Nyok. Anu tiwas, anu eski ya. Ya weh, sesok kayak keripik gedang. Hei, ya soalnya. Nyapol, saya ini kok yuk-yuk ngono kuih. Ini apa? Hei, shhh. Kenapa? Hei, kaget aku. Ini apa? Gini. Keripik gedang godong telo, sidik edang waton roto. Bila ada sumur di ladang, bulah ketipa. Bila ada umur panjang. Ini apa? Ya mbak. Ini apa mbak? Ini apa mbak? Ini apa? Nyapol. Enak apa, Pak? Enak apa? Enak apa? Sampai ini usah meloyang Melayu gila, enak apa? Keripik gedang godong. Aku tak musik. Ya, aman mau ini nyanyi ya, Mbak? Ini alon-alonnya. Iya. Keripik gedang. Aku sih ngomong. Iya. Keripik. Keripik es apa? Keripikku. Lah. Ini parian. Aku ini parian. Keripik gedang godong telo sidik edang waton roto. Bila ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Bila ada umur panjang, bolehlah kita ketemu lagi. Bahwasanya mohon maaf kalau ada kata dari saya yang salah. Iya mas. Kamu yang salah. Saya juga salah. Kamu yang salah. Yang salah juga. Kita banyak salah. Salah. Wong lanang ke oke salah. Iya mas. Lho, lho. Kau itu salah. Lho, enek manuknya siapa ke? Manuknya Pak Camat. Aduh, manuk Pak Camat. Kowe iki tak omongi, kowe iki ning kene iki sing ngapa? Iki bapak-bapak ampun jabat iki lenggah kok iso blimbinge geling-geling. Oh, wedi gedhi. Gilap sisan. Gilap melenos pisan. Melenos. Blimbinge sapa le? Pak Heri Santoso. Asik. Niki nembang sing kepenak aja nganti ngisi. Nembang. Ya. Ya. Nembang sing kepenak nadane lagune opo aku manut awakmu. Aku manut. Iya. Lah iya. Lah iya. Lagune opo? Kitir sumilir. Kitir sumilir sing koyo piye nadane coba? Nadane. Lagune lho sing penak. Apa? Kitir sumilir kuwi. Kebeletek sebeng. Lah iya. RR. Kitir sumilir. Oh. Kupinge budek pancen. Sering. Loh, kowe iki nyanyi apa lho? Madhep pasti sampean iki madhep rono, nyapa mbok terone ngene iki lho. Ah. Usus tak bianteng usus lus. Penyat to. Ayo, Mas Sus. Ya. Iso ora? Iso nopal duk. Ojo banter-banter. Aku kan nakoni. Ini gue mulai karo sopok. Iya. Mulai dewe karo masa aku tak suodok. Lai doni. Mikir wok. Sing api. Sama sih. Nih greget kayak ngotak wabung gue malah. Eh. Masa nih diambung langsung di jokong. Iya. Erin ya, tak kokop. Seperti ini sih Pak. Uang. Ku ambara nembus miku. Istimewa. Ini ya. Ini Caca sing ngiringi, ada sing anu, sing aku drum. Iya. Aku drum, kowe apa? Aku melodi. Kowe apa le? Aku kecruk. Kecruk. Iya wes. Ayo. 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 Lu ayo main nyanyi. Ayo nyanyi. Anganku. Kowe nyanyi. Iki musik iki kene sing bagi vokal kok ya rumah saya. Oh iya. Aku sing akapela. Iya. Musik. Anganku baranam bosmiku. Lo. Nana. Ngitung lintang seselopak. Duh. Sing apik to. Ya. Bas. Lho, aku yang bas kae lho. Ngongkon.
tanganku ambaran embus tak nyanyi mulut deh iya sepada rembulan gak boleh onangan di cari nah oke ya aku sesenggak ayo mulai ya.